Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa a'adda alaina bi barakatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa majalah lan lapat majalah nakwu majalah zaitun aliman. Umpamane contoh lapat majalah ora kingsir-kingsir sopo zaitun zaid iku aliman dadi wong kang alim. Wa i'rabuhu utawi i'rabe lapat majalah zaitun aliman iku ma utawi lapat ma iku nafiatun kang nafiaki apa lapat ma. Wajala utawi lapat jala iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat jala mandin kang wis kliwat apa fi'il nakisun kang nakis apa lapat jala yarfa'u kang rufaaki apa lapat jala al isma ing isim wayang sibu lan nasupake apa lapat jala al kobaro ing kobar. Wa zaitun utawi lapat zaitun iku ismuha dadi isime lapat jala marfuun kang diwaca rufa apa lapat zaitun bidumati kelawan karo kaduma ad-dhahirati kang pertelo apa dumai lapat zaitun. Wa aliman utawi lapat aliman iku kobaruha dadi kobare lapat jala mangsubun kang diwaca nasab apa lapat aliman bil fatkati kelawan karukat fatkah ad-dhahirati kang pertelo apa fatkai lapat aliman. Wa mangfakkah lan lapat mangfakkah nakwu mangfakkah amrun jalisan umpamane contoh lapat mangfakkah ora kepecat sopo amrun sopo amr iku jalisan wong kang lungguh. Wa mafati'ah lan lapat mafati'ah nakwu mafati'ah bakrun muksinan umpamane contoh lapat mafati'ah ora gingsir-gingsir atau ora barbar ora putus-putus sopo bakrun sopo baker iku muksinan dadi wong kang bagus. Wa mabarika lan lapat mabarika nakwu mabarika mukamadun kariman umpamane contoh lapat mabarika ora gingsir-gingsir atau ora lebaran atau ora lebur-lebur. Mabarika ora gingsir-gingsir sapa mukamadun sapa mukamad iku kariman dadi wong kang mulya. Wa i'rabul jami'i utawi i'rabe sakabehane contoh papat lapat majala zaitun aliman lan lapat mangfakka amrun jalisan lan lapat mafati'a bakrun muksinan lan lapat mabarika mukamadun kariman iku mislu i'rabi majala zaitun aliman contone i'rabi lapat majala zaitun aliman. Wa madama lan lapat madama nakwu la uski buka madama zaitun mutaraddidan ilaika sepadane contoh lapat la uskibu ora ngancani sapa ingsun ka ing sira madama ing selagine langgeng sapa zaitun sapa zaid iku mutaraddidan wong kang mider-mider atau wong kang bolak-balik ilaika maring sira.
Wa i'rabu madama utawi i'rabe lapat madama iku ma utawi lapat ma iku masdariyatun kang bangsa masdar apa lapat ma dorfiyatun kang bangsa dorof apa lapat ma. Dadi lapat madama manya itu ma masdaria dorfiyah. Wadama utawi lapat dama iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat dama mandin kang wis kliwat apa fi'il nakisun kang nakis apa lapat dama yarfa'u kang rufa'ake apa lapat dama al isma ing isim wayang sibulan nasupake apa lapat dama al kubaro ing kubar wa zaitun utawi lapat zaitun iku ismuha dadi isime lapat dama marfuun kang diwaca rufa apa lapat zaitun bidumati kelawan karukat duma ad-dairati kang pertelo apa dumai lapat zaitun. Wa mutaraddidan utawi lapat mutaraddidan iku kobaruha dadi kobari lapat dama. Mangsubun kang diwaca nasab apa lapat mutaraddidan bil fatkati kelawan karukat fatka ad-dhahirati kang pertelo apa fatkai lapat mutaraddidan. Wa ilaika utawi lapat ilaika iku jarun kang ngejirake apa lapat ilaika wa majrurun lan kang dijirake apa lapat ilaika muta'alliqun kang gumantung apa lapat ilaika bi mutaraddidan kelawan lapat mutaraddidan. Wa sumiyat lan diarani apa ma lapat ma hadi ing iki i'rabul jami'i mislu i'rabi mazala zaitun aliman dorfiyatan ingkang bangsa dorof apa lapat ma linia batiha krana oleh ngganti lapat dama andorfin saking dorob wa masdariyatin kang bangsa masdar li anaha krana sak temene lapat dama iku tas buku nyita itu ndadosake atau mengtakwil apa lapat dama ma ing lapat ma ba'da kang ing dalem sakwise lapat dama bimasdarin kelawan masdar idit takdiru krana utawi kira-kirane iku lapat muddata dawami zaidin mutaraddidan ilaika muddata dawami zaidin ing dalem mangsane selagine langgenge Zaid iku mutaraddidan kang mider-mider atau kang bolak-balik ilaika marang sira. Wa malan lapat tasurrufa kang bisa ketasrif apa mah minha saking kana wa aqwatuha yakni ngersakake sapa Kyai Musonef anama ing sak temene lapat tasurrufa kang bisa ketasrif apa ma min hadhil af'ali saking iki pira-pira fi'il ya malu bisa ngamal apa ma amala mandihi kelawan kaya ngamali mandine hadil af'al. Min kaunihi saking anane mah iku yarfa'u ngrufa'ake apa mah al isma ing isim wayang sibu lan nasupake apa mah al kobaro ing kobar nakwu kana wayakunu wakun
Sepadane lapat kana wa yakunu lan lapat yakunu. Wa kun lan lapat kun. Dadi fi'il mandi, fi'il mudhari', fi'il amr. Fal awalu mongko utawi contoh kang kawitan lapat kana iku mandin rupa fi'il mandi. Wasani utawi contoh kang kaping pindho lapat yakunu iku mundhari'un rupa fi'il mudhari'. Wasalisu utawi contoh kang kaping telu lapat kun iku amrun rupa fi'il amr. Wa kuluha utawi saben-saben salah sijine lapat kana wa yakunukun iku tarfa'u ngrofa'ake apa kuluha al isma ing isim watang sibu lan nasupake apa kuluha al kobaro ing kobar. Jadi lapat kana lan lapat yakunu lan kun itu merupakan isim dan menasubkan kobar. Wa asbaka lan lapat asbaka wa yusbiku lan lapat yusbiku wa asbik lan lapat asbik. Jadi fi'il mandi, fi'il mudhari', fi'il amri. Mislul awali utawi contoh kang kawitan lapat asbaka iku mandin rupa fi'il mandi. Wa mundhari'un lan rupa fi'il mudhari'. Wa amrun lan rupa fi'il amr. Takulu ngucap sapa sira fi amalil mandi ing dalam amali fi'il mandi. Kana zaitun qaiman. Contone lapat kana ana sapa zaitun zaid iku qaiman wong kang ngadeg. Wa taqaddama lan dadi dingin apa i'rabuhu i'rabe lapat kana zaitun qaiman. Wa taqulu lan ngucap sapa sira fi amalil mudhari'i ing dalem amali fi'il mudhari'. Yakunu zaitun qaiman. Yakunu ana sapa zaitun zaid qaiman wong kang ngadeg. Dadi martekno yakunu bakal ana sapa zaitun zaid qaiman wong kang ngadeg. Wa i'rabu utawi i'rabe lapat yakunu zaitun qaiman. Iku yakunu utawi lapat yakunu iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat yakunu mundhari'un kang mundhari' apa fi'il nakisun kang nakis apa lapat yakunu min mutaso rifatikana saking mutasorifi lapat kana an nakisoti kang nakis apa lapat kana. Jadi fi'il nakis itu membutuhkan kobar. Jadi membutuhkan muftada, membutuhkan kobar. Kalau fi'il tam tidak membutuhkan kobar. Yarfa'u ngrofa'ake apa lapat yakunu al isma ing isim wayang sibulan nasupake apa lapat yakunu al kobaro ing kobar. Wa zaitun utawi lapat zaitun iku ismuha dadi isime. Wa zaitun utawi lapat zaitun ngene wae penake yarfa'u iku terujukno ning kana ngono wae aja yakunu. Tak baleni. Wa i'rabu utawi i'rabe lapat yakunu zaitun qaiman. Iku yakunu utawi lapat yakunu iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat yakunu mundhari'un kang mundhari apa fi'il nakisun kang nakis apa lapat yakunu min mutasarrifati kana saking mutasorife lapat kana anakisoti kang nakis apa lapat kana. Yarfa'u kang ngrufa'ake apa lapat kana al isma ing isim
wayang sibu lan nasabake apa lapat kana al kobaro ing kobar. Wa zaitun utawi lapat zaitun iku ismuha dadi isime lapat yakunu marfuun kang diwaca rafa apa lapat zaitun bidumati kelawan karukat duma ad-dhairati kang pertelo apa dumai lapat zaitun. Wa iman utawi lapat iman iku kobaruha dadi kobari lapat yakunu mangsubun kang diwaca nasab apa lapat iman bil fatkati kelawan karukat fatka ad-dhairati kang pertelo apa fatkai lapat iman. Wa taqulu lan ngucap sapa sira fi amalil amri ing dalem amali fi'il amr kun iman. Contone lapat kun iman. Kun ana sapa sira iku iman wong kang ngadeg. Wa i'rabu utawi i'rabe lapat kun iman iku kun utawi lapat kun iku fi'lu amrin rupa fi'il amr apa lapat kun nakisun kang nakis apa lapat kun min mutasarifati kana saking piro-piro mutasarifi lapat kana annakisoti kang nakis apa lapat kana. Yarfa'u kang rufaake apa lapat kana al isma ing isim wayang sibu lan nasabake apa lapat kana al kobaro ing kobar. Wa ismuha utawi isime lapat kun iku dhamirun rupa isim dhamir mustatirun kang kesimpen apa dhamir wujuban kelawan wajib takdiruhu utawi kira-kirane isime lapat kun iku angta lapat angta dadi isime lapat kun dhamire iku angta kun ana sapa sira. Wa iman utawi lapat iman iku kobaruha dadi kobari lapat kun mangsubun kang diwaca nasab apa lapat iman bil fatkati kelawan karukat fatka ad-dhairati kang pertelo apa fatkai lapat iman. Wakis lan nyasake sapa sira wakis lan madhaake sapa sira al baqiya ing lapat kang sekarine mimma sangking fiil ya tasarrufa kang bisa ditasrif apa mah walaisa amrun sakison walaisa lan ora ana sapa amrun sapa amr iku sakison wong kang jenggereng wong kang melotot mripate. Wa irabu utawi irabe lapat laisa amrun sakison iku laisa utawi lapat laisa iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat laisa mandin kang wis klewat apa fi'il nakisun kang nakis apa lapat laisa yarfa'u kang rufaake apa lapat laisa al isma ing isim wayang sibulan nasabake apa lapat laisa al kobaro ing kobar wa amrun utawi lapat amrun iku ismuha dadi isime lapat laisa marfuun kang diwaca rafa apa lapat amrun bidumati kelawan karukat duma ad-dhairati kang pertelo apa dumai lapat amrun. Wa sakison utawi lapat sakison iku kobaruha dadi kobari lapat laisa mangsubun kang diwaca nasab apa lapat sakison bil fatkati kelawan karukat fatkah ad-dhairati kang pertelo apa fatkai lapat sakison. Walaisa utawi lapat laisa iku latus tak malu ora digunakake apa lapat laisa ila bisi gotil mandi angin kelawan singgot fi'il mandi. Laisa ora ono iku laha keduwene lapat laisa apa mundhariun rupa fi'il mundhari wala amrun lan ora rupa fi'il amr wala masdarun lan ora rupa masdar. Walihada lan krono arai iki laisa latus tak malu ila bisigotil mandi dahaba nglakokake
sapa ba'duhum setengah ulama, atau berpendapat atau nglakokake sapa ba'duhum setengah ulama, ila anaha maring sak temene lapat laisa iku karfu nabyin aran huruf nafi. Walaisat lan ora ono opo lapat laisa iku fi'lan rupa fi'il. Lakin madhabul jumhuri tetapine ngene ya. Lakin madhabul jumhuri tetapine ngene wae tekno ngene ya. Lakin dahaba tetapine nglakokake sapa madhabul jumhuri, madhabe pira-pira agung-agunge ulama. Iku ngene wae tartekno ngene wae. Lakin madhabul jumhuri tetapine utawi madhabe pira-pira agung-agunge ulama. Didadekno kobar ayo. Tak baleni. Lakin madhabul jumhuri tetapine utawi madhabe pira-pira agung-agunge ulama iku anaha sak temene lapat laisa iku fi'lun rupa kalimat fi'il. Apa lapat laisa mandin kang wis kliwat apa fi'il. Li anaha krana sak temene lapat laisa iku takbalu nerimo apa lapat laisa ta'at ta'nisi ing tak ta'nis. As-sakinata kang mati apa tak taknis. Naku laisat hindun. Umpamane lapat laisat ora ono sapa hindun mbak hindun. Iku jalisan wong kang lungguh sapa hindun. Dadi lapat laisa itu menerima tak taknis. Contone lapat laisat hindun jalisan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.